awan iki. Peteng wis ngelih. Tuh. Tak balik dhisik lah. Rasane wis ngelih. Assalamualaikum. Kok sepi temen, mandi mama ini. Kok ngelih temen, tak mandi sih lah. Kok mau isuk wong wedok nang ndi wae iki? Weteng wis ngelih. Bocah tuh pengalah apa ya? Wis tak golek mamakmu dhisik nang mburi kono. Ayo ge, gue kota cilik kana urung masak kana apa. Oh, bapaknya balik urung madang, urung ana janganan. Ngurusi bocah bayi ge repot, kadang-kadang bapaknya ora ngerti rewangi apa. Ngono ayu urang apa kepriwe. Mak, lah kepiye lho? Bapak bali wis awan kok urung ana apa-apa cair yang wae. Songket mau, Pak. Urung eneng apa-apa. Urung masak, urung mbayan apa iki nembe ngepek sayuran. Lah riko teko kepenak ngomong. Nyong kesel ngomah lho sebagai wong wadon. Wae saiki ngene bae. Bocah iki kek mau reang, ndang ditulungi karo ndang dimasak nganu sayurane. Alah, yang gue ke nang arep kayak susu dong toh pak. Wes mau tak gawe no kayak nang kono. Ya wes tak tilikan lah. Ya turu beneran nih turu. Aku ndang iki lah tak masak lisitmu bapak nih ngamuk-ngamuk. Yang tak masak pak, ini nanti rawangi nyapu nih, tak jogan ini loh, meresik tak... Yo. Pak, sayur wis matang arep maam-maam, gak wis tak siapke nang tudung saji yo nang meja. Wis aku tak maam dhisik. Bocah kok nangis buah ini, bocah ini apa nduduti men dan gede apa ini Mak ini kepiye ke bocah ini. Waduh pak, awaknya adem pak, itu boleh dijemur men hangat ini pak. Ya dijemur saat ini, wak bubuk panasin jepret ini. Ayo pandang pak. Yo. Pak, wis tinggal bae, Pak. Bayi kawak men garing, Pak. Yo, garing. Garing nemen kok kowe.